Garing cengkruk tuna versi Mbah Mino ya. Versi mini. Iki wong yo jaman kepengin nak. Lah nggih. Nak tengge TV. Nggih. Aku bantu-bantu aku. Nggih. Berarti jenengan ngalami zaman penjajahan Londo, Pak? Kula sealit. Sialit. Semoga Indonesia seperti sedia kala. Kalian Mbak niku setahun dak di Agustus wingi niku. Nggih. Setahun dak wingi Agustus wingi niku. Diliput teng media nggih, An? Nggih. Nggih. Kula diparingi napa-napa niku lho. Nggih, nggih. Diparingi sandang, pangan. Ah, lah nggih. Sae nggih. Wah, nggih. Apa saking TV napa pundi nggih? Ben setahun dak. Nggih. Kula nggih nganu kaget lho dugu-dugu niku. Nggih. Tunggu alkohol kebak niku. Nggih. Mbak sinten? Namine tesih kemutan. Mboten dikandani dene niku. Oh. Nek daleme kula ngertos ngandong. Oh, ngandong. Ngandong. Sing namine sinten? Ngandungi daerah pundi nggih? Nggih, mriki. Hah? Nggih Klaten kian. Nggih ngandong niku mung ngriki niku Nggih. kedah niku. Oh. Kilan Jawa niku. Nggih. Ngandong tesih Klaten. Disune ngandong, urane teng ngandong ya. Nggih. Niki ngagem mawi cat napa, Mbah? Hah? Mawi cat napa? Cete. Lah nggih niku cat putih kula waplas kalih bibit nika, kula ngarani bibit. Abang ya kan ijoan. Oh. Niku lho. Pigmen nggih. Sing biasane nggih sablon nggih. Nggih. Oh, nggih. Kali niku. Nggih. Kula nek tumbang cat putih tok. Nggih. Cat temboke. Mengki terus dicampur dicampur dioplos piyambak nggih. Dadi wernane sak senenge wernane. Nggih, nggih, Pak. Jenengan piyambak nggih, Pak, sedayanipun nggih. Nggih, kathah sinten, kathah pun boten enten. Berarti jenengan ngalami zaman penjajahan Londo, Pak? Nganu kula sealit. Sialit. Zaman Londo niku. Lah nggih niku kula critake dopekke jambu, njaluk jambu ra dopekke niku. Jenengan njaluk jambu. Kula digendong njaluk jambu ra dopek. Nggih sing gendong Londo ngeten. Sing gendong tiang Londo. Mboten nek gendong tiyang sepuh kula. Oh. Ngungsi lho Mas. Ngungsi nggih. Gunung Kidul niku lho. Nggih. Kan seminggu mriko. Nggih. Bae ngriki kanane gedhe-gedhe. Nggih. Lah niku can niku sing namine bayane ora. Sakniki nggih sekolah niku wone omah Londo. Nggih. Nggih, pinten tugu niku, lan tugu niku nggih omah Londo. Nggih. Sakniki nggih kios niku. Nggih. Dadosen jenengan nggih ngalami zamane Pak Karno nggih. Nggih. Ah nggih. Wah, angkatan 45 ini. Niku ngetes Pak Karno nggih. Nggih. Ning wong bodho ya Mas ya gur wong bodho blak-bali. Nggih. Kula sekolah rakyat mentan koran kok. SR nggih. Mboten lulus kok. Nggih. SR nggih, nggih. Nggih, SR. Niki gapite nggih ndamel piyambak, Pak? Napa nih? Gapit. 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 Nggih. Lah nika wau Nggih. pasan nika enggak ajeng gapit niki. Nggih. Anu gapite diluk sing mini sing alit mboten diluk nggih. Nggih napa to? Sing alit kan mau namung Oh, lempeng. nggih lempeng. Lah sing gedhe niki diluk. Nggih. Oh, nggih, nggih. Sing gedhe mengke ditekuki Nggih. niku bengkong-bengkong. Nggih. Didamel bengkong, manut awake. Nggih. Awake wayang. Nggih. Ah niki garing cengkruk tuna versi Mbah Mino ya. Versi mini. Yo, lucu banget ini. Niki wong yo jaman kepengin nak. Lah nggih. Nggih nika. Lucu niki. Nak tengge TV. Nggih. Aku tek bantu-bantu aku. Nggih. Ah nggih. Yang TV enten. Nggih. Iya, dulur. Ini ada angkrok Punokawan ya, ada gareng, ada bagong. Ini bisa untuk mainan anak. Harga sangat terjangkau ya. Ya per buah ya sekitar 10 ribuan ini. Ini Mbah Mino. Jika minat langsung datang ke rumahnya. Ngedoliane kula 15 bayi. Nggih. Nggih, ngedoliane kula. Nek jenengan Kula dodol niku cendhek dhewe. sedoso namungan sak meniki. Cendhek dhewe soalé kula wong mentah. Nggih.
kula wong bloko mboten santuwe napa-napa. Nggih, nggih. Nek kakahan niku wong madhep, ngene wong dodol mesti tuku nek kula mboten. Nggih. Ngadep kula lunga ngoten niku. Nggih. Kali menehi ngene Mbak. Nggih. Nggih, Mbak. Kaman tukang-tukang kula duwe Nggih. pasar duwe, bur duwe. Oh nggih. Berarti jenengan nggih nukang nggih, saged nggih. Mboten payu. Oh. Payu nukang kula iki. Nggih. Nggih bakate teng ndamel wayang kok, nggih. Nggih. Kula kadane kane-kane kula nggih gawe montane. Nggih. Rezekine teng Montoran. nggih. Nek Klaten kan biasanya wonten acara budaya ngenten nika, wayangan ngenten nika jenengan nggih sadian. Nggih, nek ben. Nggih. Teng acara kados napa? Klaten niku sing biasanya kan kathah to acara budaya nggih. Nggih. Nek ruang mriki niku. Wah, nggih. Daerah mriku niku wayang mukah. Nggih. Daerah mriki hilang-hilang mriku niku ruang tanggal pinten wayangan. Tepatnya niku tanggal 16. Nggih. Kasih 15, 16 tekan. Nggih. Tekan tak tanggal wayangan. Nggih. Nggih sadian kian. Nggih iki ndak rasa. Nggih. Iki pun mboten salah. Tapi ini mboten wani. Nggih. Penerus jenengan wonten mboten, Mbah? Penerus. Mboten enten. Mboten to. Wayahe jenengan nggih mboten. Mboten do mboten Nggih. turun kok. Ha nggih. Nek karep kula nggih, kula kandhane melu ayo. Nggih. Nek mboten turun nggih mboten Nggih. seneng. Lari sakniki nggih, Mbak. Mboten seneng to. Nggih. Mboten telaten. Nggih. Pigmen Mbah niki, Mbah. Ya, nggih. Pigmen. Nggih. Kagem sablon biasane. Nggih. Nggih dioplos piyambak. Campur putih. Tuku pisane awet banget. Nggih. Nggih awet niku, awet banget niku, tur irit. Nah niki pun pinten taun niki? Nggih. Kula damel tahun niku anu ya. Niku tahun 2003 napa pinten ya? Nggih. Awet Awet banget. niku. Nggih, nggih, Mbah. Berarti duplek didobel nggih, Mbah? Nggih. Nah, didobel. Luwih kandel. Nah, niku kertasé. Yang gede niku rada kenceng ngono, Mas. Nggih, Mboten pelok. nggih. Leres niku. Tali kertas nih mboten di dobel nggih pelo. Kangge pelok. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbah Mina. Matur sembah nuwun. Nggih. Niki Waka Prabu sampun pikantuk izin Nggih. saking Mbah Mina. Nggih, Mbah, mugi berkah, salam rahayu nggih, Mbah. Nggih. Monggo sedulur matur sembah nuwun nggih. Lancar, Mbah. Laris manis nggih. Nggih. Monggo sedulur matur sembah nuwun, salam budaya, salam rahayu.